Assalamualaikum teman-teman. Saiki aku arepe ngrai iki yo godhonge jere kon ngelongi godhonge lek ora dilongi jere wohe ora pati akeh. Dadi iki saloke dilongi, tapi sing telongi sing nom-nom ae ya bolo karo kena di sayur jere, tapi tak ngene makku engko anune godhonge ben di sayur jere enak ngono. Rada di rai sithik ngono ben rada kelong, dadi wohe jare ben akeh ngono bolo. Bismillah. Sing nom-nom jare ben rada kelong, kelemon godhong jare wohe ora pati akeh ngono lho. Megake wohe kok wohe godhong iki kokean ngono lho, kelemon jare kon ngelongi godhong nom-nom kena dimasak jare enake ngono bolo. Akeh iki sak rono sik karo ngrah lombok dini. Lombok iki tak rai soalnya kok samarku nek gogrok tak rai bolo. Aduh kene dirai. Ya alhamdulillah kok ya wohe kok ya lumayan akeh to. Dirai sik bolo. Kalau ki nah iki lho wohe akeh banget deh. Sik akeh iki bolo wohe. Tapi ora tak rah kabeh iki sing tuwek-tuwek tok ae. Lanjut ngerah godhong iki tak tekekne ngendi yo? Tak tekekne kene ngisor apa-apa ya bolo. Golek godhong kacang jare arep di sayur ambek makku. Ben di sayur arep njajal ngrasakne nggo bolo ya. Jare seger ngono lho. Oke bolo lek godhong.